Ini kok jam setan priprahyangan awak-awak sambut bro. Sing udo aja mudha sing lagu aja ganggu. Saking wetan teko mangetan saking lor bayang ngono. Ayo kene. Awas. Lagi piye ketemu? Piye dadine iki? Iki nanggap jaranan nanggap campur sari. Lah wis kadung ngene iki piye? Jaluk sangu aku. Jaluk apa? Loh. Oh jaluk banyu putih. Oh acua. Sprint. Oh, bilang kali pawono. Sira sing teko saka wetan. Juwun. Aja naronan, keri lho. Keri lho. Tahu banyu bening. Beningnya tadi apa pikiran kok yang ngerti aja sih anak barang kering ngene iki ojo gudok rencana sira bali menyang papan panggonan ira saka kidul bali mangidul saka kulon bali mangolor saka lor bali ngalor wes cukup dok. Aku jangan keri, asli keri gitu. Biar zaman ini ya, kita ngapain aslinya kan campur sari. Oleh apa kok dadi jaranan kok yang ini gara-gara iki apa gara-gara iki? Ya ora muni lho pentolane mbok selehne kene. Ya good. Kok ya ngesak teman jaman cilikanmu iki jane iki nyidam apa to ya? Oh, mati mike. Oh. Jane mike sapa kok? Lah sing njaluk apa? Duit. Duit. Kembang suwasarnya digoda dadi dok. Hong wilah ing sekar bawana sira bali menyang papan panggonan aja gudho ngencana. Setan jimpri prahyangan wis bali menyang papan panggonane aja gudha. Loh. Waras to ya? Wis waras. Mas, tulunganku main celek iki lho. Lah ngene iki jane iki sing ditekakne karo Pak Misana. Duh, sapa iki? Mita Pak Mita Sohibu iki campur sari apa jaranan apa riok? Iya. Kok ya sing mlebu malah lembut jim setan priprahyangan kaya ngene. Ngomong-ngomong untukku kejaduk mik lho, Pak. Hah? Kejaduk mik. Kecadul mik. Iya. Lho masih kecadul sementing ora keri. Wis niramu lembute marai aku keri kok. Aku ora betah jalan ngono. Ora betah. Aku mau urung waras. Urung waras, urung mau sawer. Nah, berhubung diwaras nih. Malih waras karo Lah iki gara-gara sugesti gowo kotak. Loh, iki. Lho, arepe kalau anggotamu iki grupmu. Grupku kuwi. Tenan to? Tenan. Lah ngene iki. Ki man kena gesang mulih. Sprint racing ta iki? Sprint. Sprint racing. Sprint racing tenan to? Arep mbok sosor to? Ora. Hah? Kak. Disosor pura. Lho tenanan lho, janan iki. Setan lembut. Munduk nganti munduk lah. Iki jane jamune engko bengi dah. Ah, kare
ora usah kalian rapet ya iki wis bisa rapet dhewe. Tutupe maksude tutupe sprite. Tutupe sprite rapat ngono. Iya, ayo solo coba. Apa? Mbuh. Mbuh. Tumbas air. Iya. Sikile. Ini no. Ya. Yen kurang asine. Dang. Jaluk. Dang. Sikilmu kowe lho, ngene lho. Ngene. Iya. Ini. Bila kamu di sisiku. Ya. Hati rasa keri loh. Pepet-pepet barang sepenting ae. Apa to kuwi kok atos-atos? Pulpen. Oh, pulpen. Perasaan Bu Emila perasaan.
Loh ngene iki Pak D ya digawa. Pak D.